foto sik Mas. Munggah munggah. Aja lali pawelingku. Semua. Ya, oke. Ayo. Dados. Ngudoroso iki lagu anyar tenan kok ketok. Wes yo wes tak sanggane. Loro iki. Tenan ngudoroso tenan lho. Reng, iki ketok apa ora? Iki salah apa ora kuwi? Wes yo wes tak sanggane. Loro iki. Aku sing rasane.
Anyaran. Sabar Mbah kita. Mbah kita sabar. Kowe wong sepuh tak anu nek gak apa-apa. Lah nggih sabar, Po. Gak apa-apa wis to. Ji. Wis ben. Ayo, Mbah Wi, ayo Mbah. Sida ora iki. Wis ancang-ancang gak sida iki piye lho. Syukur bisa nyawang lumbung desa dadi reja kene
lan payub.
Monggo Mbak, katuran jemeneng sedaya. Ya sing penting kene semangat ngadeg dhisik. Ayo monggo. Iya. Ayo yo. Ayo. Mas Udin, Mas Agus ayo. Cak Yanto. Mas Budi. Apa-apa sementing metu.
Oh nanti malam. Oh sendiri-sendiri ya. Bapak siang atau malam? Hop. Halus mawon Mas.
Matur sembah Matur nuwun. nuwun. Tunggal langgam anu garap goprak. Eh, Apa jenengane kuwi? Nek satu soalnya. Satu sapa? 50.000 kok. Enggak. Aja dawa-dawa. Pak. Aja dawa-dawa. Pak, niki tambahin apa, Pak? Nambahin apa, Pak? Iki ta? Iki ta? Cak Wono. Santuri. Tambahin apa? Oh, wah, aku kok ditambahi kok rumah saku kok ngobrol. Pak, aku ya penting loh, Pak. Aku ya penting loh. Kuwi nganu lho, kuwi bisnis lho. Garap gropyak. Nah, soalnya kan danane nipis. Tetep ono janjimu selendang biru. Wel, iki nun sewu ya. Wis. Penyanyi dua itu temuroso cantik-cantik. Terus. Olah-olo. Padahal dhek lho, reng. Heeh. Reng eneh anyelai. Kok ngono? Ada dananya enggak? Oh, sadar dhek sadar jebule. Sadar. Kelo sing kok sebelah kono njaluk dana. Di No, yang ujung. pimpinan bokek. Kak Wono. Ya. Napa meleh niki lagune? Mangga-mangga. Pak De, lagune napa meleh? Nah, Wes lagi sibuk, Pit, Wes, lagi wes. sibuk. rapat anu. Tetap ana janjimu selendang biru. Maghrib. Ayo. Kok maghrib lho, iki reng. Lah piye? Ayo, kene lho tengah. Danan entek kok. Wes aja nesonan aja nesonan. Rong yutai ra entuk mutungan. Lah ya wis cilik, tuwek, elek kowe aja mutungan ngono lho. Ah. Cilik gawe keri. Gak blas. Ora lho. Berarti senggakane ngene. Sagak. Keri. Sogok. Dek lho, dek koyo ngene iki mbok ngono malah senengen lho dek iki. Soale wis munggah lho iki. Aku nek ketemu karo Fitri nafsu. Agi endang cepetan kajangen nyewake. Nyelai. Bablas kenapa nggih Pak De? Ora usah ora. Sampun, gelang lek. Sariki gelang. Ye. Selendang Biru. Selendang biru. Ye. Selendang biru. Ye. Amok ngenaki. Ati. Ati. Ye. Ratakan batin setiaku. Dua, tiga. Ayo. Selendang biru. Tatapan janjimu selendang biru. Wes, monggo.
kamu kenapa usul? Hah? Iki bener Iki iki. slendro apa pelok? Hanyela penyanyi ayu goblok. Iki aku tekok slendro apa pelok aku ngono. Kok cangkemku ora tekan? Penyanyi ketekan kowe iku penyanyi ola-ola kuwi. Janji Gah, tiba piro? bener kan? Berarti nek tiba tercocok Selendang biru. Selendang. Sing pales ki aku apa kowe kale? cangkemmu. Selendang biru amung. Bener yo. Nah, bener iki bener Emang indingane. penyanyi iki ola-ola. Pancen kok yo. Piye? Piye? Wes to Piye? ya Allah aku tek mesti Penyanyi sak yutok ola-ola wae. Ayo. Ora tekan batin setiaku. Semua 1, 2, 3. Selendang biru. Orang enak iki. Dasar kowe yo ngisen-isen aku. Orang enak. Gawane Pak Mantep. Yo. Gawan dalang, Deng. Wel, gede loh wel. Wes Gawan dalang. Bareng lho. iki nak wis Iku mendem masak lho iki. Gawan dalang Hei. lho. Masak. Masak koyo ya. Masak. Gawan. Di sini tempat lahir beta. Aku ternoda, Cak. Aku Hei, werene. oke mangan bakso kok. Cak Yanto. Iya. Ayo lanjut. Dientekno. Hah? Dek engko terus aku ngono, entar. Selendang biru. Laulur mangsa aku MC kok. MC 2 juta laulur. 2 juta matamu. Lali. Lah piro? Lah piro kowe iki piro? Tetep selendang biru. Kok kok kono nek to? Selendang biru amung ngenaki ati. Tekan batin setiamu. Aja kurmatane tok. Mas aku ning kono kurmatane. Munggah nek munggah. Selendang biru.
gleyong ala gleyong ala kentil kentil gleyang ala ngetan balik kulon apa sejane kelakon Geyong geyong keang keong kendil kendil kentil kentil iya iya iyo iya iyo oh iya iya iyo dari mana datangnya lintang dari Sabang turun ke hati dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati baik ayo yo yo geyong kentil kentil iya kentil kentil iya iya iyo iya kentil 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 Udin. enak ya Mas ya kentil kentil geyong geyong Nek garengi panggah kentil. kandhane iki anu ngubah-ngubah kok tak tekak kowe engko ayo Mas Edi Mas hi hi hija lo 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 epak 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 embuk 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 epak epak aduh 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 sayang oh yo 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 Mas Edi Mas Budi Mas Jikno iya satu dua sing saya sing rukun berjuang la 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 iya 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 la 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 keturutan la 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 yen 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 Mas Jikno la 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 Mosok ora metu. lah metu no kurang tenagamu kurang reng Ora iso. Kudu metu apaan Pose. lo? Metu. metu Sing Sing abang. abang. Apaan yang biru? lah iya Ora iso, ora iso. apa-apaan ya Cocok. Ya wis. aku yuk gelem Bu Gito, ngapunten nggih. Nggih. Mas anu Mas diposke Iya. pokoknya diposke terus ya
syukur bisa nyawang majikno gunung desa dadi rejo dene ora ilang gone padha pae lara lopo Ilang ning ketemu. Temu rasa. ayolah kita bergoyang jangan engkau ragu bersama campur sari temu rasa MC nih Mas Gareng juga Mas Nevel yang asli dari Pacitan yang Penyanyi nih. sangat luar biasa penyanyinya dari kota susu murni si gede berjuang adu la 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 iya iya Lo tenaga dalam sih. Ayo tok nih. syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo gunung tak sego jagung la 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 yen mendung kasele capek gunung la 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 Duk iki bariki istirahat kanca-kanca kodo madang baduk kabeh. Oh, mbok yo sing ngalus lho rek. Gareng puasa. Ya. Syukur bisa ya ya ya. Iya hu. Iya hu. Hi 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 hi. Iya. He ho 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 he. Matur nuwun. Malah kayak kerasati. Mas, ngene iki. Jenggot. Oh, ngoten. Jenggot. Nggih. Mangga ya. Ya. Tapono. Ayo monggo, Mbak. Sak Kustana. Puskong mati. Mas Agus. Cawono putih cawono mati Mojopahit. Ya. Masuk. Manis
Yuk. Monggo. Dua artis sekaligus. Iya, iya. Si. Mas Agus, monggo Mas Agus. Mas Udin, Ayo yo. Cahyanto. Nangis sakjroning atiku, nalika sliramu tinggalku. Sliramu ra krasa, aku kudu sambat karo sapa. Ayo nih. Lo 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 lo. Mas Agus, ayo dong. Mas Charlie. Hae lo Mas. Lo wes sar. Wes. Wes. Sare wes. Ojo lali. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku sambat karo sapa. Tak suwon dina lan wengi
langsung habis. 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 Ya wis. Tak ke? Ojo lali mau. Janji-janjimu aku kang setia satu tak anteni nganti saelengmu ninggal kakek senang sampun. Dua penyanyi biar nggak sepi kanan kiri. Cak Siapin. Saturi, Cak. Sini, Cak. Ayo cak, monggo, monggo. Cak Yono monggo. Ninggal nyanyi. Mas Yono, sayangku. Mas Adi. Kak, Jos, jos. Ayo yo. Jos, jos, jos. Masuk. Mas Yono. Ron.
duwe tresno tenan dianggep sepele asrengenge pake ngulone parane yen wengi-wengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi gele tresno abang-abang lang yo si marilah kita bergoyang jangan angko bersedih tangan kaki kiri kaki kanan goyang pinggul kelengan kepala bersama campur sari temur rasa pimpinane Mas Supriyadi koordinator Mbah Boyo MC ne Mas Gareng juga Mas Devel si aye yo wiwit yen mulo pae aku ora wis kandha aku wong nista tanah pondo dunya ora nyono lan orang legemo yen sliramu tenggo kromo iki wis wanecine kowe digawke karo priya bagus sing ayu rupane ora nyono lan ora legemo yen sliramu teko pokok romo iya srengenge ngono parane iya yen wengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ran duwe tresno tenan dianggep sepele iya srengenge ngono parane iya yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresnamu anggap sepele Ayo.
wis ya wis tak sanggane lara iki aku sing ngrasake sajan sliramu ra tresno nyatane kangenku tanpa upama Mahmud, Mahmud. asik Iya, eyo. Eyo, iya, eyo. Mas Sarjo. yen tak rasa ati iki raku Buka titik, jas. saben dina marga nyawa sliramu sing tansah aku ati pancen iki kahananku rekoso ragat Buka titik, jas. ning biyene kowe kondo yen tresno pengen urip Jas, jas. kowe nimas rapi sonjo Buka titik, jas. Mas Tewel. sajroning Mas Tewel, pinggir-pinggir. sarawungan nyatane isih kekodho liyane Sor. Sor, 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 sor. Sor kewer-kewer. wes ya wes tak sanggane lara iki aku sing ngrasake senajan sliramu ra tresno nyatane kangenku tanpa upama pasti Kaleng dijarek Mas Dewi. Mantan RT Pak Jiman, ayo dilanjut, monggo. Mas Dewi kan kepati-pati sih. Sapa? Monggo para pasukan batik semuanya. Lagi Cakyanto. Monggo Cakyanto. Cakyanto Cak Saturi. Monggo. Margono. Lara
monggo suarane